miat langening kalang yang anggar panda monsar koko sengat tupokan kumelon-kelon nengken biasa ngabake long menyang sesongko awayah enyo lagyo sumara renang goeng romeng apore yekti ana sirman daya mandaya sekaring kis ema jaladri kapitaning Surya dineng wang kawa Kanjrasa mombor saking sarira risang sekaring
Analendra salela lelo resa sekaring Analendra sukemeng nala arum sedya asmara dewa dewataning suk emeng ana lo salira mat dibya jayen sang Naranata alon ngendika alon Iwang Suksma Dewi nangkung pepayungana jiwaning sun anakku ngger Suteja rawuh oning praja Ndwarawati kene padha kanthi karaharjan tekamu ning Pendhapa Agung kene Suteja nuni nggih kepareng nuni nggih Kanjeng Rama pepundhen kula sowan kula wonten ing kraton Ndwarawati mriki mboten wonten alangan setunggal punapa. Kula nggih ingkang putra ngaturaken sungkeming pangabekti konjuka ing ngandhaping pepada Rama Prabu pepundhen kula Rama Prabu. Yo ngger anak Prabu. Wis pun bapa tampa baliya padha-padha puja pangestuku kowe kebat tampanana. Bomantara inggih Kanjeng Rama pepundhen kula tampi kula pundi mugi dadosa jimat paripih kula ingkang putra wonten ing Surateleng Traju Tresna Kanjeng Rama Prabu muga-muga ngger anakku lanang Suteja lenggah kang prasaja kawula inggih ngestokaken dawuh menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Rama pepundhen kula Rama Prabu. Paman Durna paman pucuk lole blegedhok monyor-monyor prit gantil buntute kisa. Anak Prabu ngaturi sugeng rawuh so ngaturaken sungkeming pangabekti konjaka ing ngandhaping pepada Paman Durna paman inggih sampun kula tampi kula pundhing pustaka cinancang lumaya dadosa cahya nur cahya mboten namung sakondure puja pangestunipun kula ingkang bapa tampanana ngger anak Prabu Kresna kawula nuwun-nuwun inggih kula tampi kula pundhing pustaka cinancang lumaya dadosa jejimat paripih kula ingkang putra wonten ing Kedaton Kencana Praja Ndwarawati Paman Durna paman inggih mugi-mugi mboten namung dadosaken jimat paripih kemawon mugi dadosaken kasantosan karagayon kesarasan panjenengan saputra garwa sak keluarga wonten ing Praja Ndwarawati mriki mboten wonten rubeda menapa
Anak Prabu kados mekaten Paman Durna. Nggih menika. Katuran pinarak lenggah kepara langkung Kang Prasuja. Paman Durna paman. Mboten namung ngestokaken dawuh. Mundhe kalungguran sabda pangandika sampun cekap. Patih Kudawa. Nur inggih. Kula ingkang abdi kematian. Nggih ngaturaken bekti sungkem kula. Sinuwun Prabu Pepunden kula. Ya tak tampa bali padha-padha Kakang Udawa. Nur inggih. Kula tampi. Kula pundi wonten ing mustaka Cinancang lumaya dadosa jimat. Menika badhe wonten dawuh peparing menapa? Sumangga katur kababaraken kanthi terwaca. Kanjeng Sinuwun Prabu Pepunden kula. Sinuwun Tita Gunambaya tau janur gunung kadingaren. Ketone kok ndamar sasi. Anak Prabu kelawan Paman Pendhita rawuh kuning kedaton kencana kene ingkang tanpa pariwara. Sejatine ki ana wigati sing kepiye janjane? Coba babarna kanthi permati ana apa sejatine Suteja? Ana apa? Ana wah ayuniba sore ana dewa lan Suteja. Nun inggih.
Kanjeng Rama pepundhen kula. Kepiye wis babarna? Sowan ning kedaton kencana kene janjane lagi duwe karep apa kok tanpa pariwara kedadak. Ora kaya padatan dina iki. Janjane ana apa? Suteja menika ngaten Kanjeng Rama kepiye? Menika wau dadosaken kawuningan. Sowan kula kelawan Eyang Panembahan Durna wonten ing kedaton kencana Dwarawati mriki. Kula menika mireng bakul sinambi wara. Bilih Jawata Dewa menika badhe nurunaken wahyu Kancingan Senopati. Lajeng sowan kula mriki kepareng boten kepareng. Kula menika badhe nyuwun dumateng Kanjeng Rama Prabu. Bilih wahyu Kancingan Senopati badhe kula suwun Kanjeng Rama. Awit menapa kula menika mangertosi bilih Kancingan Senopati menika ingkang supados nyaosaken dhateng titah wonten ing Madyapada menika panjenenganipun Kanjeng Rama Prabu. Mila saged boten saged Kanjeng Rama Prabu kedah saged nyaosaken dhateng putra paduka kula pun Bumantara. Ajeng dikaya ngapa menika kula gayuh kepengin kanugrahan wahyu Kancingan Senopati saged boten saged kedah nyaosaken dumateng ingkang putra kula pun Bumantara saking Traju Tresna Surateleng Kanjeng Rama. Miat langan ning kalang yang anjlar Kagyatri sang kapirango rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana Iwang Suksma Dewi Nangkung papayungana jiwaningsun Ger putraku Suteja nggih ingkang kados pundi Kanjeng Rama Prabu pepundhen kula Kanjeng Rama. Iki ngene ya. Bener. Apa ingkang dadi pinemumu iku bener. Sapa wonge kang ora kepengin kadunungan ingkang wujud wahyu Kancingan Senopati. Awit wahyu Kancingan Senopati kuwi wahyu satriya kang sejati. Lan wahyu Kancingan Senopati iki migunani karo jeneng perang Bratayuda Jaya Binangun ana ing Tegal Kurukasetra perange darah Barata yaiku perange Pandhawa kelawan Kurawa besok menika kalersan sanget Kanjeng Rama. Lho kebeneran sing kepiye? Anggen kula nyuwun wahyu menika awit kula niku rumaos gadah satru bebuyutan. Kowe duwe satru bebuyutan. Suteja leres. Inggih menika Dimas Ganukaca.
dados benjang ing tembe Prang Bratayuda dumadi. Kula badhe mbelani Kurawa. Kula badhe nyuwun perang tanding lawan Ganukaca. Satru bebuyutan kula piyambak Rawa Prabu. Mila saged boten saged Kanjeng Rama kedah saged nyaosaken wahyu Kanjengan Senopati menika dhateng Kang putra piyambak kula pun Bumantara. Menawi boten saged aluwung kula pejah kemawon urip kanggo gawe apa Kanjeng Rama? Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincang ing aris risang mawe gandrung sabarang kadulawa kir kang moyak maik ing Paman Durna bojok nuwun sewu. Anak Prabu, kula tiyang sepuh wonten mriki klungsu-klungsu ajeng melu udo-udo rembug. Menawi tumrapipun paman tinimbang wahyu Kanjengan Senapati, menika mangke dipun paringaken tiyang sanes. Nah, wong putranipun piyambak bebotoh. Menawi tumrapipun paman boten mawi dipun suwun pun dipun paringaken niku. Kedahe kaya niku kedahe. Kaya niku. Niku tumrap kula lho ingkang paman. Awit napa? Ingkang badhe njunjung dhuwur mendem jero niku sinten? Nek boten putra piyambak, menapa tiyang sanes nggih boten. Boten. Mula kaya niku kula ibarataken mripat kalih jempolan sikil. Nggih mripat niku wong tuwa, nek jempolan sikil niku anak. Yen mlaku jempole sikil kepaduk mesti mripat melu merbes mili. Dadi yen wonten sengsaraning anak wong tuwa mesti melu ngrasakaken. Melu keloro-loro niku tumrap kula lho. Kados niku dipenggalih Anak Prabu dipenggalih. Ayo reng. Nggih. Kepripun? Ingkang kados pundi? Anak Prabu, menawi Paman Durna kagungan manah ingkang kados mekaten menika nggih leres. Sak awrat-awrate dhateng tiyang sanes nggih tisih awrat putra piyambak. Nah. Kedahe nggih ngaten kedahe. Menika leres paman ning lho mawi tembung ning sing kepripun niku ning leres niku wonten kalih perkawis paman lho leres menika wonten kalih perkawis Anak Prabu leres menapa mawon setunggal ingkang dipunarani leres kagem piyambak kaping kalihipun leres kagem bebrayan agung. Dados menawi ngaten kula menika nyepeng utawi ngugemi
leres kagem bebrayan agung. Awit ngaten Paman Durna, Dewa Jawata menika sampun paring sabda dawuh bilih wahyu kancingan Senopati menika supados dipun paringaken dumateng Kaki Prabu Anom Gatotkaca. Dewa ngrumaosi yen Gatotkaca menika sampun nanem kabecikan wonten ing kahyangan Suralaya. Jamanipun kahyangan wonten ontran-ontran, jaman kahyangan menika wonten rusuh. Nggih menika wau pangamuke Kala Sekepu lan Kala Pracana ingkang nyuwun Betari Supraba menika. Oh kados ngaten anak Prabu. Leres. Wekasanipun menapa dewa sakayangan menika kasoran dening pangamukipun Kala Sekepu lan Kala Pracana. Lajeng Jawata menika wara-wara sinten titah ingkang saged ngicalaken leteking kahyangan menika badhe dipun paringi wahyu kancingan Senopati. Ewa semanten lan wedal ingkang kapungkur. Kaki Prabu Anom Gatotkaca menika ingkang saged ngrampungi utawi ngicalaken leteking kahyangan. Wekasanipun dipun sakseni para dewa, dipun sakseni para Jawata sakayangan. Bilih Rama pukulun Sang Hyang Bathara Guru badhe maringi wahyu kancingan Senopati menika dhateng Kaki Prabu Anom Gatotkaca. Mila menika wau sampun dados kodrat lan kersaning para Jawata yen dinten sak menika wahyu kancingan Senopati menika kedah tinampi dening Kaki Prabu Anom Gatotkaca Paman Durna. Pocong. Dada montap pelir kinetap komejot padon ning lati netra kocap ngondarandir nuwun sewu anak Prabu yen kados ngaten panjenengan menika tega tegel niki mun genah panjenengan bot sesisih tega tegel merjaya pati kali putra piyambak ing mangka anak niku sempalaning awak lho Nger. Napa panjenengan boten kelingan? Panjenengan dipun wirangaken teng Gatotkaca jaman wonten lampahan rebut Kekis Tunggul Rana riyin menika. Panjenengan dipun kunjara dening Antasena. Ing atase panjenengan niku ratu kok dipun wirangaken dening Lariwengi sonten. Mula panjenengan kula aturi menggalih kanthi permati panjenengan menika sampun dipun damel sakit manah kok mboten dipun raosaken. Pun genah niki jenengan bot sesisih ngeboti tiyang sanes mboten ngeboti keluarga mboten ngeboti anak putra piyambak dipenggalih. Raos panjenengan niku teng pundi jane dipenggalih?
salira nira cegahen dahar lan guling apa wayang ngambut gawe sayur-sayur rukun nyambut gawe Wauta Tiyang Agung Wiralaya menika kenging pambojogipun Resi Kumbayana Yubagawan Durna peteng dedet lelimengan jagating nata ing Dwarawati Prabu Kresna ngublek kaya tugu Sinukarta Noranobah Noranosik salira datan ngalisik merabawani hawa panas jagating Prabu Kresna kocapa ingkang wonten kasuwarganing Prabu Kresna menika sinten Sang Hyang Bathara Wisnu kena daya panasing ragane Kresna mboten kiyat nedya oncat saking kasuwarganing Prabu Kresna kesit kaya gesit oncate Bathara Wisnu kaya peksi ingkang oncat saking mekurungane peteng jagating nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Bojog ingkang kados pundi anak Prabu Kresna ketingalipun panjenengan boten kados kaya wau. Nah kepripun dilegani lah dilegani nuwun sewu sinarengan kula gagas kanthi permati kula menika boten badhe tega tegel kalih yuga kula piyambak Paman, kula badhe nyuwun Kancingan Senopati dhateng Hyang Rama Pukulun Bathara Gula wonten ing Kahyangan Suralaya. Cocok. Kudune kaya niku, kudune. Ajeng dikayang apa ingkang badhe njunjung dhuwur asmane tiyang sepak niku sinten nek mboten putra piyambak, anakipun piyambak. Napa tiyang sanes mboten kelakon. Pun niki. Kedahe kaya niku. Napa malih panjenengan tiyang sepuh piyambak godhong gandul mawon saged damel lega. Napa malih menungso kedahe kaya niku. Nah cocok. Kocapa
dereng ngantos paripurna pangandikanipun nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Katungka geger pasewakan jaba. Utusan saking pundi menika saking Jodhipati Ngamarta ingkang minggah wonten ing Pendhapi Agung Praja Dwarawati damel tingaking para priyagung ingkang samya andher wonten jroning kedaton bebendrongan sesolahe. Gusti. Lho, kaya si Bawur sing teka mrene. Nggih, leres. Mboten lepat kula ingkang abdi sowan mriki darane. Nggih sederengipun kula ngaturaken pangabekti Ndara Kresna. Yo tak tampa bali padha-padha Bawur. Nggih. Kula tampi kula pundhit dados jimat kula ndarane. Ndara Suteja kula nggih ngaturaken pangabekti kula ingkang ngabdi Bawur Ndara Suteja. Yo Bawur wis tak tampa bali padha-padha Bawur. Nggih kula tampi. Nggih kula pundhit dados Bawalaksana. Ndara Patih Udawa kula nggih ngaturaken sembah. Yo tak tampa bali padha-padha Bawur.
Nggih kula tampi. Nggih kula pundi dados jimat. Mbah Drona. Aku yang ngaturna pangabekti Mbah Drona. Ya Bawor wis tak tampa ora tau-taune kowe iki kaya wong waras. Kowe ngerti karo wong tuwa Bawor. Lah painyong ora waras sih. Tegese kowe iki gelem atur pangabekti marang aku awit biasane kowe ora ngajeni karo Durna. Kowe ora gelem ngaturna pangabekti karo Pendhita Durna, kowe ora ngajeni karo Pendhita Sukalima. Awit kowe sengit karo aku Bawor. Lah kowe tuli gembiyen. Jere wong urip nang alam dunya konjen kinajenan majsinamadan. Dadi ngger wong urip seneng ngajeni karo wong liya, bakale uripe arep diajeni karo wong liya. Ora ngajeni kok diajeni sori temen. Ya bener wis, kowe arep ana parigawe apa? Arep ana atur apa? Kelawan bendaramu Kresna ning kedaton kencana kene. Arep apa? Wis kagian matur. Ya kok dingin lah. Wis megap-megap mengko dingin. Arep matur karo ora pangandikan karo ora terserah nyong. Wong nyong sing nglakoni. Tak ngulu rambakan dingin. Ketone ku abot temen ya mon loh. Lah wong sing di omah belum ngacarani kaya kowe sing duwe omah kok dingin lah. Lah, Bawor, nggih. Brol keringetmu mijil karang riwe napasmu rebut rujut. Kusung-kusung banget. Lekmu sebo ki ana wigati sing kepiye? Wis ngendika Purwamadya tekaning wasana aja ngasih geseh sak rambut. Awit iki ning Pesadaran Agung. Muga-muga kowe ning Pesadaran Agung le matur sing teteh sing tatas sing titis. Perlune kowe ora tumpang suh lekmu matur. Awit iki dimirengake dening para priyagung ingkang padha andher ana ing jroning kedaton kencana kene Bawor ana apa? Lah nuwun sewu sekedap kula tak matur sekedap nuwun sewu. Wis matur sing terwaca ana apa? Ana apa sejatine? Niki kaya niki. Sepindah sowan kula wonten ngarsaning Ndara Prabu Kresna niku tuwi kasugengan. Banjur kaping kalipun kula niku dipun utus teng Ndara kula kiambek nggih Ndara Werkudara jalaran esuk jeput wau Ndara Werkudara niku teng omahe Rama kula. Lajeng ature Ndara kula Werkudara kados niki Wor. Kowe iki mangkat nganah ring Prajan Dwarawati. Prabu Kresna kon ngeneh diaturi rawuh ngeneh. Gelem ora gelem pokoke siki kok kudu mangkat. Kiye sangune pepet 30.000. Cukup ora cukup ngono sing penting deguh karmu kepriwe. Niku ature Ndara Werkudara. Dados Ndara Kresna niku diaturi rawuh teng Jodipati. Lah seperlu ken nyekseni Ndara Gatot badhe nampi wahyu kancingan Senapati. Niku sing wis dadi kodrat lan janjining para jawatan nalika semanten kaya niku. Bawor ora kena edian. Nyun ngapunten Kanjeng Rama. Oh. Oh. Cancut gumregut ngembat watang ngreksa mungsu sang kejojo
kantaran bau sayekti ing Bawor. Bawor. Iya iyalah kaya kowe bae morot-morot. Nyung urung budhek urung iki. Ketone kok lho. Kancingan Senopati kudu dadi duweke Prabu Bomantara. Kudu dadi duweke Raden Suteja. Kaboyong ning kraton Trajutresna Surateleng ora kena kaboyong ning Jodipati Ngamarta. Mbuh ora urus. Senajan dewa wis paring sabda nuruno wahyu Kancingan Senopati kanggo Gatot adikku ning Pringgondani. Mbuh ora urus. Ora ngerti. Ingkang baku kowe bali. Bali. Wahyu iku bakal dadi duweke Prabu Bomantara. Mula saiki kowe kudu bali. Kowe matur kelawan Paman Werkudara ana ning Jodipati. Bawor, bali ora kowe, Bawor. Bali. Kowe ngerti tembung bali apa ora, Bawor? Ya ngerti. Tembung bali genah papan sing nggo mangkat diparani maning. Kowe jeneng tembung bali. Bali. Yen kowe ngerti tembung bali kowe bali. Bali ya kena ora ya kena urusane nyong lah. Ora ana jarate dayoh ngurak dayoh. Sampean ya tamu, inyong ya tamu. Kok ngurak-ngurak bala-bali dengkulmu atos. Udah. Arep digaya ngapa kita sama Umate sing gawe urip ora susah kaya kowe lah. Sengit temen. Mung bedane panjenengan ratu nek kula penekawan. Sepenek-penek ngenteni awan. Lha wong sing duwe omah bae meneng bae kok. Malah suka-suka arep awes sangu. Lha kok sing dudu apa-apane dayo padha dayo kok bali cangkemmu. Sengit nyong wis batin. Gerenang kene ana drona ya mesti rubes. Lakon apa bae gara dronane merekna Kisruh. Ora nang kana ora nang kene. Lakon apa bae gara dronane. Wis pokoke geger sing maune ora geger dadi geger. Lho kok malah kowe ngrasani aku? Ya ora ngrasani genah temenan iki. Ya apa ora? Anu barang ora nyata dionekna nyata. Sing barang sing nyata kon aja digugu ya polahmu kowe. Senenge gawe-gawe. Sing penting oleh kasil. Kowe drona. Wis Bawor, ora susah kowe kaken kocap. Yen kowe manut karo aku bali yo. Bali. Yen ora gelem bali apa loro sing ndakmu jaluk buti kowe tak sembadani bonggok kowe tak rampungi bali yo. Bali, bali. Bali ya karepku ora usah morot-morot lah. Ngok kesel. Oh gale ngomong sing halus-halus wae kena ku ndotok. Jaru-jare. Gare ngomongnya aja kecepetan dadi sing ngrungokna genah. Apa-ngapane. Wis metu njaba. Metu njaba ladeni Prabu Bomantara. Metu ning jaba. Bawor metu jaba. Arep nang jaba ya kena, nang jero ya kena. Jaba bisa, jero bisa, ngarah sing enak ya metu nang jero kaya kowe. Apa-ngapane. Wis genah. Ora ngandel takon bari karo muji ngana. Ngapa-ngapane. Lho kok malah kowe ngledek karo Prabu Bomantara minggat. Minggat ora gelem minggat opo sing ndakmu jaluk. Pateni kowe. Idiot kowe. Ojo.
puspa lulu sekaring etining anta ri